Siang pamirsa, kepanggil kalih kalian kula Danang Kristina Octaviano ing kelas Kimia Pawarta. Dinten niki kula badhe wawancarai satunggaling siswa kang lagi kemriyuk ing jero kelas. Sugeng enjang, Mas. Sugeng enjang. Kira-kira apa ki sing lagi dilakuke, Mas? Isa gawe rak sepatu saking bambu. Oh, sapa wae iki Mas sing gawe? Akeh wong. Yaiku Abim, Dilon, Hendy, Ivel, Serlot. Wow. Kira-kira kanggo apa sih, Mas? Bersih-bersih kelas koyo ngene. Ben rak disengeni karo wali kelas e. Wali kelasnya sinten? Bu Yuyun. Bu Yuyun, nesu-nesu. Heeh. Oh, cekap semangat. Pekanten pawarta saking kula. Matur suwun, sugeng siang.